وبنية الدعاء سلامه والقبول وتمام كل سوء ومأمول وصلاة شأن ظاهرا وباطنا دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا وأحبابنا ومشايخنا ومن حضر في هذا المجلس وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقوالبهم مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدنا ولد عدنان وإلى حضرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Muqaddimatul muallif halaman 4. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ar-Rahmani kang moho welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahmani kang moho welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahimi kang moho welas asih ing dalem akhirat bloko. Ar-Rahimi kang moho welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdu utawi sakabehane puji, alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Alladzi rubani zat ahallana kang manggonaken sapa Allah. Ahallana kang manggonaken sapa Allah ing kita. Ahallana kang manggonaken sapa Allah ing kita. Mahallatal fahmi ing dalam panggonan, mahallatal fahmi ing panggonan rupa faham. Mahallatal fahmi ing panggonan rupa faham. Wa halana lan mais-maisi sapa Allah ing kita. Wa halana lan mais-maisi sapa Allah ing kita hilyatal ilmi ing pepaes rupa ilmu. Hilyatal ilmi ing pepaes rupa ilmu. Wa malakana lan miliki, wa malakana lan milikake sapa Allah ing kita. Wa malakana lan milikaken sapa Allah ing kita iqalal akli, iqalal akli ing tali rupa akal. Iqalal akli ing tali rupa akal. Wa zayyinna lam maisi sapa Allah ing kita. Wa zayyinna lam maisi sapa Allah ing kita binudkil mantiki kelawan ngucap ngilmu mantek. Binudkil mantiki kelawan ngucap ngilmu mantek. Wa na'udzu lan nyuwun kebawreksa sapa kita. Wa na'udzu lan nyuwun kebawreksa sapa kita bihi kelawan Allah. Bihi kelawan Allah mingka dari sofa il fikri saking
budeke pikiran kang bening, saking budeke pikiran kang bening. Wa akari duhni zihni lan budeke lengane ati. Wa akari duhni zihni lan budeke lengane ati. Wa shallalan muga-muga paring rahmat azim. Wa shallalan muga-muga paring rahmat azim sapa Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita. Ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mab'usi kang den utus bijawami'il kalimi kelawan kalimah ringkes tur luas maknane. Bijawami'il kalimi kelawan kalimah kang ringkes tur luas maknane. Ila aqalil umami maring luweh anduweni akali pira-pira ummah. Ila aqalil umami maring luweh anduweni akali pira-pira ummah. Wa ala jami'i atba'ihi lan ing atase sekabehane pira-pira wong kang anut Kanjeng Nabi. Wa ala jami'i atba'ihi lan ing atase sekabehane pira-pira wong kang anut Kanjeng Nabi. Wasairina lan pira-pira kang lumaku. Wasairina lan pira-pira kang lumaku fi minhaji tibaihi ing dalem dalan anute Kanjeng Nabi. Fi minhaji tibaihi ing dalem dalan anute Kanjeng Nabi. Wa sallama lan muga paring keselamatan sapa Allah. Wa sallama lan muga paring keselamatan sapa Allah. Tasliman kelawan selamat, tasliman kelawan selamat kasiron kang akeh. Amma ba'du, fa inna ajalan asya mongko temen setuhune luweh agung-agunge pira-pira suwi-suwi. Fa inna ajalan asyai mongko temen setuhune luweh agung-agunge pira-pira suwi-suwi iku muhibatul akli paweweh rupa akal. Paweweh rupa akal. Fa innahu mongko temen setuhune akal. Fa innahu mongko temen setuhune akal iku al-alatu dadi alat. Iku al-alatu dadi alat fi tahsili ma'rifatil ilahi ing dalem ngasilaken ngaweruhi ma'rifat maring Allah. Ing dalem ngasilaken ngaweruhi ma'rifat maring Allah. Wa bihi lan kelawan akal. Wa bihi lan kelawan akal tutbatu den pelanggeri. Tutbatu den pelanggeri apa al-masalihu bira-bira kebagusan. Apa al-masalihu bira-bira kebagusan. Wa tulahadzulan den lirik. Wa tulahadzulan den lirik apa al-awaqibu bira-bira pungkasan. Apa al-awaqibu bira-bira pungkasan. Wa tudrakulan den temu. Wa tudrakulan den temu apa al-ghawaqidu bira-bira perkara kang samar. Apa al-ghawaqidu bira-bira perkara kang samar. Wa tujma'ulan den kumpulaken. Wa tujma'ulan den kumpulaken apa al-fadailu bira-bira fadilah. Apa al-fadailu bira-bira fadilah. Walamma kana lan ing dalem sumangsane ana. Walamma kana lan ing dalem sumangsane ana apa al-uqala bira-bira wong kang anduweni akal.
Sapa al uqalau bira-bira wong kang anduweni akal iku yatafawatuna dadi bertukar pikiran. Iku yatafawatuna dadi bertukar pikiran fi muhibatil akli ing dalem paweweh rupa akal. Ing dalem paweweh rupa akal. Wa yatabayanuna lan beda-beda sapa uqala. Wa yatabayanuna lan beda-beda sapa uqala. Beda fi tahsili ma ing dalem ngasilaken perkara. Fi tahsili ma ing dalem ngasilaken perkara yasqafahu kang didik apa ma ing akal. Yasqafahu kang didik apa ma ing akal berupane minat tajarubi saking pengamatan. Berupane minat tajarubi saking pengamatan wal ilmi lan ngilmu. Ahbabtu mongko demen sapa ingsun. Ahbabtu mongko demen sapa ingsun an ajma'a ing yen to ngumpulaken sapa ingsun. An ajma'a ing yen to ngumpulaken sapa ingsun kitaban ing kitab. Kitaban ing kitab fi akhbaril azkiyai ing dalem pira-pira ceritane pira-pira wong kang limpat. Ing dalem pira-pira ceritane pira-pira wong kang limpat. Limpat niku napa? Rupane limpat, lobo limpat itu napa? Cerdas. Alladzina rupane wong akeh. Alladzina rupane wong akeh qawiyat kang kuat. Qawiyat kang kuat apa fatonatuhum limpate al-diya. Wa tuqadulan berkilau. Waktu kadulan berkilau apa duka kalimpatane azkiya. Apa duka kalimpatane azkiya. Likuwati jauhariyati ukulihim krana kuwate bangsa pokoke akale azkiya. Krana kuwate bangsa pokoke akale azkiya. Wa fi dzalik lan iku ing dalem mengkono wa fi dzalik lan ing dalem mengkono lan iku ing dalem mengkono an ajma'a salah satu awradin utawi telu pira-pira tujuan. Salah satu awradin utawi telu pira-pira tujuan. Jadi kitab niki isinipun tentang beberapa hadis dan juga kisah dari orang-orang yang cerdas pada zamannya. Orang-orang yang harus kita contoh bagaimana menggunakan akal dengan semestinya. Karena fa'inna ajalal asya satemene sesungguhnya lebih besar-besarnya pemberian niku yang duweni akal. Sing bedakno antarane menungso karo kewan niku akal. Kewan mangan, menungso yo mangan. Puasanya hewan dengan puasanya manusia itu sebenarnya juga bisa disamakan. Kewan pokok angger dikandangi pakani jam 4, kemudian ora dipakani awet isuk sampai sore, maghrib dipakani ya sama siaman. Maka hewan pun juga disebut hewan yang sedang berpuasa. Manusia juga seperti itu.
Ketika kula panjenengan niki sahur kemudian sampai nanti buka, itu juga yusama siyama, disebut orang yang disebut dengan ibadah puasa. Yang membedakan antara hewan dan manusia adalah bagaimana menggunakan waktu di bulan Ramadan ini dengan sebaik mungkin, sehingga akan berbeda dengan yang namanya hewan. Ditambahi fa innahu al-alah fi tahsili ma'rifatil ilah. Bagaimana ilmu tauhid kita akan mengetahui Allah Subhanahu wa ta'ala tidak lain juga harus dengan akal. Bukti ini wujudi Gusti Allah adalah apa? Sifat wujudi Allah. Buktinya apa? Buktinya adalah adanya alam semesta ini. Buktinya Gusti Allah mukhalafatul hawadis juga harus bagaimana akal ini digunakan dengan sebaik-baik mungkin untuk menghasilkan ilmu tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga dengan akal tudbatu al-masoleh wa tulahadu al-awakib. Dengan akal itu juga akan tahu batasan-batasan mana yang baik dan tahu batasan-batasan yang buruk. Wa tulahadu al-awakib, dan juga akan mengetahui bagaimana pada akhirnya nanti ketika kita melangkah dalam satu jalan, apakah nanti berbahaya ataukah selamat. Tentu harus dengan angan-angan akal yang sehat. Wa tudraku al-ghawamid wa tusma'u al-fadail, dan juga dengan akal nanti akan ditemukan sesuatu yang semestinya itu samar-samar. Maka ketika kita berpikir dengan jernih, ketika kita mau menggunakan akalnya dengan semestinya, akan tahu mana yang samar, nanti akan jelas dengan sendirinya. Nah, ketika akal ini menjadi pemberian yang sangat hebat, akal ini menjadi anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, maka musannif kitab ini mengumpulkan bagaimana kisah-kisah para azkiya, bagaimana kisah-kisah orang cerdas terdahulu, supaya nanti kita bisa sedikit mencontohnya atau setidaknya kita mendapatkan barokahnya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dengan tujuan ahaduha ma'rifatu aqdarihim bi dzikri ahwalihim. Dengan tujuan yang pertama adalah untuk mengetahui kadar kira-kira seberapa pemikiran beliau-beliau, sehingga nanti apakah kita nyandak nopo mboten untuk nututi. Tapi setidaknya dengan kita mengkaji kitab ini mendapatkan barokahnya. Ahaduha utawi salah sijine salah satu al-rod. Ahaduha utawi salah sijine salah satu al-rod iku ma'rifatu aqdarihim, ngawerwi pira-pira ukurane alladzina. Iku ma'rifatu aqdarihim, ngawerwi pira-pira ukurane alladzina bidzikri ahwalihim, kelawan nutur pira-pira tingkai alladzina. Bidzikri ahwalihim, kelawan nutur pira-pira tingkai alladzina. Wasani utawi kang kaping pindho, wasani utawi kang kaping pindho iku talqihu albabis sami'in, iku talqihu albabis sami'in, pembuahane pira-pira atine pira-pira wong kang ngrungu. Iku talqihu albabis sami'in,
pangguahane pira-pira atine pira-pira wong kang krungu. Idza kana ing dalem nalikane ana iku fihim ing dalem sami'in apa nau isti'dadin maceme cawis-cawis linailitil kal martabati maring merkoleh piro-piro derajat, linailitil kal martabati maring merkoleh mengkono piro-piro derajat. Waqad sabatalan teman-teman wis tetep apa anna ru'yatal aqili temen setuhune ningaline wong kang anduweni akal. Apa anna ru'yatal aqili temen setuhune ningaline wong kang anduweni akal. Wa mukhalatatahu lan nyerawungi al-aqil wa mukhalatatahu lan nyerawungi al-aqil iku tufidu maidai apa mukhalatah zallabba ing wong kang anduweni ati fasima'u ikhbarihi utawi ngrungokake biro-biro ceritane al-aqil. Fasima'u akhbarihi utawi ngrungokake biro-biro ceritane al-aqil iku takumu ngenggoni apa sima maqama ikhbarihi ing dalem panggonane aweh khabar. Maqama ikhbarihi ing dalem panggonane aweh khabar. Kama koyo keterangan kala kang dawuh sapa ar-Radi Syarif ar-Radi fatani ilang ing ingsun apa an aro yen to ningali sapa ingsun ad-diyara ing biro-biro omah bitarfi kelawan peninggal ingsun fala'alli monggo menawa ingsun iku aro ningali sapa ingsun bisam'i kelawan pengrungu ingsun Waqad amba'ana lan teman-teman nyritakaken ing kita sapa jamaah min asyakhina saking pira-pira guru ingsun qalu ngendika sapa asyakh akhbarna awe khabar ing kita sapa Mudhar bin Muhammad sami'tu krungu sapa ingsun al-qadi ing qadi Yahya bin Aksam yaqulu hale ngendika sapa al-qadi sami'tu midhangan sapa ingsun
Samitu midangan sapa ingsun al-ma'muna ing al-ma'mun yaqulu hali ngendika sapa al-ma'mun yaqulu hali ngendika sapa al-ma'mun li Ibrahim maring Ibrahim la syai'a ora ana suwi-wiji la syai'a ora ana suwi-wiji iku atyabu luweh wangi iku atyabu luweh wangi minan nazari sangking ningali minan nazari sangking ningali fi uqulir rijali ing dalem biro-biro akali fi uqulir rijali ing dalem biro-biro akali biro-biro wali fi uqulir rijali ing dalem biro-biro akali biro-biro wali ini wis teko durung iki dereng sampun kon majune tur nggih bedane wali karo orang kan. Jadi nek wali niku turu tok niku tangi-tangi wis paham. Tapi nek dudu wali niku ya kudu ngaji sing temenanan. Tangi durung waline. Saya tetep turu. Wasali utawi kang kaping 3 ana sing daftar wali boten niki sing anyar-anyar belajar teng bahayane. Wasalisu utawi kang kaping 3 iku ta'dibil mu'jibi mulang adab ing wong kang ujub mulang adab ing wong kang ujub biro'ihi kelawan akali mu'jib biro'ihi kelawan akali mu'jib Ida sami'a ing dalem nalikane krungu sapa mujib Ida sami'a ing dalem nalikane krungu sapa mujib akhbar man ing ceritane wong akhbar man ing ceritane wong yaksuru kang angel alaihi ing atase mujib yaksuru kang angel alaihi ing atase mujib apa lihakuhu nyusulman apa lihakuhu nyusulman wallahu utai Gusti Allah iku al-muwaffiqu dat kang nulungi iku al-muwaffiqu dat kang nulungi. Jadi setidaknya ada 3 tujuan kita belajar tentang bagaimana wali-wali pada zaman dahulu, bukan wali zaman sekarang ya. Yang pertama adalah mengetahui kadar kira-kira pemikiran-pemikiran dari waliyun bin awliya ilahi ta'ala. Yang kedua adalah talqihu al-babis sami'in idza kana fihi nau istindadin linaili tilkal martabah. Ketika kita ingin mencapai suatu derajat, mencapai sebuah tingkatan, mencapai sebuah tahta, mencapai sebuah kedudukan, tentu harus dengan martabah, tentu dengan harus step by step, pelan-pelan bagaimana mengikuti jejak dari orang-orang terdahulu, baik itu sing pandadi ulama, baik itu sing pandadi kiai, pandadi pengusaha, pandadi pejabat, pandadi guru. Niku harus mengetahui bagaimana orang-orang terdahulu, cara pencapaiannya bagaimana. Dilihat prosesnya, bukan dilihat hasilnya. Prosesnya ditelem. Seberapa rekoso, seberapa kangelane untuk mencapai derajat ya mungkin orang tua kalian semua sekarang. Mboten enten sebuah kesuksesan tanpa kangelan, mboten enten. Nah, waqad sabata anna ru'yatal aqil wa mukhalatatahu tufidu dalam. Nah, tentu
Yang namanya melihat, mengamati orang-orang yang memiliki akal, orang-orang yang memiliki akal yang digunakan dengan semestinya. Karena sekarang banyak ketoke duweni akal tapi mboten kanggo. Duweni akal tapi orang kanggo. Wa mukhalatatahu tufidu dalam. Ketika kita bisa mengamati orang-orang yang sudah hebat, orang-orang yang menggunakan akalnya dengan semestinya, dan juga nyerawungi, mukhalatoh, menemani, mengetahui bagaimana jalan terjalnya beliau-beliau, itu akan memberikan faedah, akan memberikan kemanfaatan kepada kita semuanya. Makanya dalam Al-Ala dikatakan fa in kana dza syarrin fajannibhu syur'atan, fa in kana dza khairin faqaridhu yahtadi. Nek ana kanca ala lakune ndak dohono, tapi nek ana kanca apik niku dikancani mbok menawa nanti akan memberikan faedah, akan memberikan petunjuk kepada kita. Karena kita tidak mampu melihat orang-orang terdahulu sekelas Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah, Syekh Hasan Al-Basri, Syekh Dinun Al-Misri, dan para sahabat, terutama baginda Nabi Muhammad SAW. Kita itu tidak bisa melihat, maka fasima'u akhbarihi taqumu maqama ikhbari. Maka dengan kita mendengar, dengan kita mengkaji, niku akan terjadi sebuah pembuahan, terjadi sebuah pengaruh, bagaimana kita akan mengikuti jejak mereka, jejak beliau-beliau. Sebagaimana dalam syair, fatani an ara'ad diyar bitorfi fala'alli ara'ad diyar bisam'i. Aku tidak bisa melihat rumah-rumah dengan mata kepalaku yang terdahulu. Mbok menawa saya masih mendengar, saya masih bisa mendengar rumah-rumah yang telah hilang. Kemudian waqad amba'ana jama'ah min asyakhina qalu akhbarna Mudar bin Muhammad sami'tu al-Qadi Yahya bin Aksam yaqulu sami'tu al-Ma'mun yaqulu li Ibrahim la syai'a atyabu minan nazar fi uqulir rijal. Jadi mboten enten pemberian yang lebih wangi, pemberian yang lebih hebat daripada kita melihat, mengamati, mempelajari bagaimana para wali terdahulu itu bisa mencapai derajat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan kita mengaji kitab ini, satu yang harus kita doakan adalah mendapatkan barokah dari para wali-wali yang ada di kitab ini. Kemudian yang kedua, setidaknya kalau kita tidak bisa mengikuti jejak para wali yang ada di dalam kitab ini, kita mengetahui bagaimana cara berpikir beliau-beliau. Yang ketiga adalah ketika kita tidak bisa mencapai derajat yang ada dalam kitab ini, setidaknya dalam hal yang lain kita bisa mempraktekannya sehingga kita mendapatkan derajat yang luhur, baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun di sisi manusia. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Fadlul akli
utawi kautamaane akal. Ruwiya dan riwayatakan an Ibni Abbas saking sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Apa anahu teman setuhune Ibni Abbas iku dakhala manjing sapa Ibni Abbas ala Aisyata ing atase Sayyidah Aisyah. Faqala nuli ngendika sapa Ibni Abbas utawa matur, ya ummul mukminin, he ibune pira-pira wong mukmin, araiti ay akhbarni awe kabar panjenengan ing ingsun, awe kabar panjenengan ing ingsun ar-rajula ing wong lanang yakilu kan kidik apa qiyamuhu salat wengine rajul, apa qiyamuhu salat wengine rajul wa yasurulan akeh apa raqaduhu turune rajul wa akhralan kang weneh yaksuru kang akeh apa qiyamuhu salat wengine rajul wa yakillu lan ngidekaken sapa rajul qiyamahu ing salat wengine rajul ayyuhuma utawi endi-endine wong loro iku ahabbu luwih demen ilaiki maring panjenengan. Ana wong lanang siji niku sregep melek wengi nglakoni salat wengi turun tidurnya sedikit, satunya kakean turu ora tau salat wengi. Kira-kira sing luwih demenaken, kira-kira sing luwih apik niku sing pundi? Faqalat nuli ngendika sapa Sayyidah Aisyah, sa'altu takon sapa ingsun, sa'altu takon sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama sa'altani kaya oleh takon, kama sa'altani kaya oleh takon sapa sira ing ingsun. Faqala nuli ngendika sapa Rasulullah, ahsanuhuma iku luwih bagus-baguse wong loro apane aklan akale. Faman mongko iku, faman mongko utawi wong loro kana kang ana sapa man, kana kang ana sapa man iku akola luweh anduweni akal, kana mongko ana sapa man, faman mongko te sapane wong iku kana ana sapa man iku akalu luweh anduweni akal, kana mongko ana sapa man iku afdalu luweh utama, luweh utama fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat. Jadi jawabannya Kanjeng Nabi, sing luweh utama di antara dua orang tadi adalah yang lebih memiliki akal. Itu akan lebih utama dibandingkan dunia dan akhirat. Artinya apa? Dari dua orang tadi ada dua sisi kebaikan. Ketika malamnya itu digunakan untuk qiyamul lail, berarti niku sedang menjalankan munajat. Tinggal bagaimana cara berpikir. Ketika wong
niku bengine niku turu, berarti dia sedang melaksanakan istirahat supaya paginya itu bisa melaksanakan aktivitas untuk mencari nafkah, untuk mencari maisha, untuk melakukan kegiatan yang lebih bisa bermanfaat terhadap orang banyak. Jadi tinggal bagaimana cara berpikirnya. Tapi kalau berpikirnya itu sudah diawali dengan kedengkian, maka sebaik apapun itu tidak akan bisa memberikan kelegaan hati terhadap dirinya. Jadi ketika memandang ataupun berpikir niku harus dihilangkan sifat-sifat kedengkian supaya nanti menghasilkan satu langkah, satu keputusan yang positif. Fatonatu waduka Sulaiman utawi iki iku nerangaken limpate Nabi Sulaiman alaihissalam. An Abi Hurairah, dan riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, annahu taman setuhune kanjeng Nabi, annahu taman setuhune kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa kanjeng Nabi, kharajat metu sapa imra'atani wadon loro, sapa imra'atani wadon loro, wa ma'ahalan iku sertane imro'ah, wa ma'ahalan iku sertane imro'atani, sibyani utawi bocah loro, sibyani utawi bocah loro, fa'ada nuli neracai, fa'ada nuli neracai, apa adzikbu singo, apa adzikbu singo, ala ahadihima ing atase salah sijine sibyani, fa akhadata wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا ربنا اعترفنا بأننا اغترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا وتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وأمن من رعاتي واغفر لوالدينا ربي لدينا يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الحلال وكل
محبة أو زيرة أو صحبة والمسلمين أجمعا آمين رب اسمعا فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عند الحبيب والآل والصحب عدد كشف الصحب محمد بشر لك البشر محمد بشر لك البشر بل هو كالياقوت بين الحجر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لك البشر محمد بشر لك البشر بل هو كالياقوت بين الحجر بل هو كالياقوت بين الحجر. وعليكم السلام.